Mula perlu dilatih mujahadah kuwi ben resik atine, ilmu ki iso mlebu tenan madangke ati. Teng pondok pesantren bocah yo dilatih riyadhah prihatin. Ana yo minimal dilatih poso Senin Kemis. Utawa teng pesantren niku wonten poso Daud, wonten saumid dahar, poso naun. Puasa setiap hari sepanjang tahun kecuali ayyamit tasyrik. Kecuali Idul Fitri, Idul Adha karo tasyrik, limang dino tok setahun le ora poso. Bengi deres Quran sak juz awan poso, bengi dalail khairat awan poso, setahun, rong tahun, bahkan tiga tahun. Iki apa manfaate prihatin riyadhah tirakat? Manfaate jelas kanggo ngeluk, menaklukkan hawa nepsu ne awak dhewe. Kanggo ngajar nepsu kulon jenengan. Nek nepsu ki wis takluk, ilmu ki ana manfaate. Ilmu kuwi iso ngarahke ngatur nepsu kulon jenengan. Bukan sebaliknya. Hari ini kathah, Pak, wong-wong sing ora do gelem prihatin, ora do gelem tirakat, akhire napa? Ilmu wong pinter ning diatur karo hawa nepsu. Ilmu ne kalah karo nepsune. Santri niku lah ibarate kaya dene gelas. Gelas kosong. Sementara ilmu saking kiai kuwi kaya dene teh, susu, kopi. Gelas kosong isen ana teh diombe seger, isen ana susu menyehatkan. Kapan gelase niku resik? Ning nek gelase kuwi reget, gupak bleduk, apa meneh tabet minyak kena oli. Aduh. Isen ana teh. Jenengan purun ngunjuk napa mboten, Bu? Arep ngombe kok gelase reget ya aras-arasen. Isen ana susu, susu ki biasane menyehatkan. Ning kapan gelase reget arep ngombe ya wegah. Ayo engko nek malah marake lara weteng, marake napa jenengane mules, kena bakteri, kena kuman, niku lho para rawuh. Niku persoalane gelase reget. Mila perlu diresiki dhisik. Nek kapan wis diresiki nganggo mujahadah, bocah dilatih prihatin riyadhah, gelasnya bersih, isen ana, senajan to ora kebak, ndak usah kebak lah, separo mawon niku pun iso mari ngelake. Isen ana susu, kula mboten njaluk wedang, Bu. Alhamdulillah kula ora kulino ngombe ngadeg. Kadung ngombe kae kiyaine kaya jaran. Ngombene ngadeg. Niki senajan to isine separo, Pak. Nek gelase resik, susu ki menyehatkan. Niki persoalan gelas. Jadi bocah ki perlu diresiki. Senajan to bocah ki ora kebek isine, ora pinter nemen-nemen, sing penting digolek kemanfaatane. Digolek kemanfaatane. Mboten saged kabeh santri kuwi kok pinter. Sunnatullah. Walakinna aksaron nasi layak lamun.
Krono Allah pun dawo akeh-akeh menungso kuwi layak lamun. Akeh-akeh iki rada ngerti. Akeh-akeh menungso niku bodoh, Pak. Niku akeh-akeh menungso. Sak kecamatan iki isine wong 20.000. Kiyaine pira? 15 cukup. 20 cukup. Madrasah iki santrine pira? Madrasah santrine 1000, gurune pira? 50 wae lah, ora usah akeh-akeh. Itu sunnatullah. Walakinna aksaron nasi la ya'lamun. Ora iso kabeh santri pinter. Tapi pesantren ora kanggo pinter-pinteran. Ning sing paling baku ilmu kuwi piye isone berkah lan manfaat. Teng mriku niku. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga sudah menegaskan api-api e menungso nang alam donya ki dudu sing paling pinter, dudu sing paling sugih, dudu sing paling kuwasa. Ning api-api e menungso kuwi anfa'uhum linnas. Khairun nas anfa'uhum lin nas. Api-api e menungso kuwi sing paling iso andum kemanfaatan maring sak podo-podo. Mila kita dungaaken lare-lare sing ngaos teng mriki, muga-muga dadi bocah sing pinter. Manfaat saoran-orane ngilmune sithik rongitik iso berkah lan manfaat. Allahumma amin. Itu yang terpenting. Milo senajan ora nang pesantren, bapak-bapak, ibu-ibu nek kepingin atine resik meluwo mujahadah. Buh, nopo kemawon monggo. Ono nihadul mustaghfirin, ono zikrul ghafilin. Mujahadah, mujahadah. Niku niate apa? Ngersi ati. Ini yang dibutuhkan masyarakat hari ini. Padang atine tentrem uripe. Jenengan gadah putra sakniki kudu luwih pinter timbangane bapak lan ibune. Ngajine kudu terus. Tantangan zaman tambah berat, tambah berat. Nek mbiyen ibu-ibu kepenak bar maghrib wiridan sedelet deres Quran isya. Isya kundur jam 8 mapan sare, jam 1 tangi tahajud enteng. Kuwi jaman biyen yu. Jaman saiki bar maghrib arep wiridan deres sinetrone apik ya. Abot bar isa arep mapan turu HP-ne anyar. Utrak utrak wae wiridan SMS. Iki jaman anak-anak kulon jenengan ki saiki tiap dino dicekoki film, cekoki VCD internet, aneka tawaran-tawaran kemaksiatan masuk dalam rongga fikir generasi muda. Nek iki bocah kok orang ngaji, orang duwe akidah sing kuat. Fantadhirus sa'ah, jebol nang dalan. Anak kulon jenengan rusak. Dan perkembangan zaman niki sunnatullah, ora iso dibendung. Nek jaman biyen saged, Pak. Suwargi Mbah Mangkli. Nanti mireng Mbah Mangkli nggih. 20 tahun yang lalu. Kula tasih kemutan alite kula. Mbah Mangkli niku mantep dawuhe. TV iki sumber maksiat. Mula haram
nonton TV. Bahkan dawuh niku telek PC karom. Mantap. Lan zaman biyen niku umat saged nderek dawuh kiai ngoten niku. Krana jaman biyen sak desa sing di TV ki mung siji. Pak Lurah tok. Lha sak niki arep dawuh televisi haram ora iso. Wong kiyaine dhewe ndek TV. Lha saiki ben omah ki wis do ngingu TV kabeh. Ini sunnatullah, Pak. Saiki piye carane ngiseni TV ki ben dadi apik? Ini tantangane. Kiai zaman saiki ora iso ngaromke. Sak niki-niki nasehati bocah niki paling pol. Kowe ndelok TV kenole ning ngerti wayah. Aja suwe-suwe. Maghrib isak pateni bengi aja kewengen. Milih endi acara sing apik. Paling banter seperti itu. Dumeh saiki-iki HP sumber masalah. Akeh perselingkuhan, angka perceraian meningkat tajam. Goro-goro SMS, akeh wong do pegatan. Apa ngoten niku terus HP diharamke? Ya ora iso. Nggih mboten saged. Facebook haram, Twitter haram, ora iso iki jamane. Sakniki niki sing penting anak kula jenengan iki dibekali iman akidah sing kuat. Ben ora gampang katut umbiake jaman, dibekali syariat ilmu agar mampu melihat mana yang baik dan mana yang benar. Nek pancen hurung kuat imane, akidahe hurung ana ilmune, lebokke nang pesantren sing bebas saka sinyal. Lumula tenggen kula, Pak. Teng Tegal Rejo niku wong bocah-bocah panjenengan kuat. Pondasine rungono, ilmune rungono. Mula dilarang nonton TV. Oleh ndelok TV iki ming malam Jumat, TV-ne siji didelok cah 3000. Jadi mantep ora kelakon terpengaruh. Wong gambare wae ora cetha. Ora kelakon terpengaruh. Saiki pengaruhe handphone kuwi luar biasa ling rusak bocah-bocah. Handphone kena ge nyimpen gambar, kena ge ngakses internet. Mula tenggen kula teng pesantren haram beto handphone. Mlebu nang pondok kok kecekel nggawa HP, irhal la tukimanna indana. Baliyo kowe le. Timbangane nang jero nular-nulari penyakit karo kancane. Niku pelanggaran berat beto HP teng pondok niku. Iso gawe peraturan HP haram niku iso ming nang pesantren. Kalau di luar ndak bisa, Pak. Niku krana bocah urung siap. Ning kapan kowe iki wis siap? Wis rampung ngajimu, wis kuat pondasimu, bali silahkan arep tuku handphone 5 pek-peken. Ora apa-apa. Ini menyiapkan bocah-bocah ini agar siap hidup di era seperti ini. Bekali nggih ngaji niki. Pondasine sing pekoh, iman akidah sing kuat. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken. Tantangane lare-lare niku siji rusak akhlake. Minuman keras, pergaulan bebas. Yang kedua, rusak akidahe, faham islami. Teroris sing wingi kecekel, sing ditembak nang Solo niku bocah umur 18 tahun. Bocah umur 19 tahun. Ora iso mbayangke kula, Pak. Cah umur 17 tahun, 18 tahun kok wis teteh nyekel pistol dar-dir-dor nang ngarep pasar.
Iki sapa sing didik model ngeten iki, Pak? Mila kiambak butuh bocah-bocah niku dibekali. Nek kowe iki kepengin ngerti agama le, waqtul buyuta min abwabiha. Kepengin faham agama ya nanggon ahline. Aja kleru kowe leng golek guru. Ini yang kita prihatin. Mula jenengan duwe anak arep dikuliahke, monggo kuliah. Tapi tulung ngaji dhisik. Ngaji nang pesantren lah minimal rampung alfiah. Wis ana pondasine. Nenek bocah ora ana pondasine, ya Allah sak niki-niki. Kula niku ana tangga. Tangga iki sekolahe sanawiyah, aliyah negeri, bar kuwi terus mangkat kuliah. Ora usah nanti Timur Tengah lah, kadoan ning Jogja mawon. Kuliah oleh rong semester Bali iki wis ngane-anehi. Mangklingi wong tuane. Biasane iki jilbabe maune iki pendek biasa, Bali iki jilbabe wis kombro-kombro. Nek kuwi ora patek masalah lah. Ning wong tuane iki sing kaget iki wong anak iki biasane iki ngundang wong tuane iki pake, mboke. Bali tekan ngomah kok wis maleh. Umine nang ndi? Sopo nduk umi? Bare kuwi abi teng pundi mi abi? Abimu gek ngarit. Apa rumangsane iki nek ngundang abi, ngundang umi, inilah profil keluarga Islami. Metu petuk tanggane, ya akhi, ya ukhti. Walah. Nek wis ngundang akhi, ukhti, iki lho remaja Islam. Subhanallah. Profil keluarga Islami sing dimaksud anak solih-solihah kuwi ora kudu ngundang abi, ngundang umi. Sing penting kuwi dadi anak manut bekti karo wong tuane. Lah ngundange abi, ngundange umi ning wani karo wong tuane. Umi mau kemana? Sik arep berjanjen nduk, arep tahlilan. Oh jangan musyrik umi. Wah iki karo umine musyrik-musyrike. Abi arep ziarah wali. Oh kafir. Karo abine ngafir-ngafir. Iki lho terus kepiye nyejal? Apa kaya ngono kuwi remaja Islam? Wis to biasa wae. Biasane pake ya pake, mboke ya mboke. Biasane ngundang biyung ya biyung. Sing penting bekti manut karo wong tuane. Ini sekarang terjadi kegagapan dalam beragama. Niki sing kita prihatin bareng-bareng. Apa meneh anak dikuliahke nang Timur Tengah? Bali dadi Abu Jahal. Iki nek urung kuat akidah, nek wis kuat mboten napa-napa. Allahu yarham Mbah Dalhar watu congol. Niku mbiyen mukim teng Mekah niku 21 tahun, Pak. Sinau teng Mekah ki 21 tahun ning kondur teng watu congol niku ya isih kersa ngagem surjan klambi Jawa. Lah sak niki-niki wong nang Mekah ming 3 wulan Bali lho jubahan terus rono rene. Yo jubahan yo apik, mangsane Jumatan, mangsane ngaji. Mbah Dalhar niku kundur yo isih gelem nunggoni wong nyadran, diaturi tahlilan yo rawuh. Kuwi 21 tahun nang Mekah. Lah saiki kuliah nang Timur Tengah 2 tahun, 3 tahun Bali
ngafir-ngafir ke wong nyadran. Ya Allah, niku krono pondasine urung pengkoh. Jadi sekali lagi arep kuliah monggo, ning ngaji yo sik pondasine ben pengkoh. Nek anak sampeyan ora dididik nang pesantren, dikuliah ke bablas bali ngafir-ngafir ke wong tua nih. Ini yang kita prihatin delok kahanan. Milo perlu dijogo. Arep ngundang abi, ngundang umi ora apa-apa. Nek asal kecilik ngono lho. Dilatih aja semester loro gek mulai abi. Semester telu gek mulai umi. Wah. Niki mlebu swarga niku ora kudu latihan bahasa Arab dhisik. Ana sing kandha, wah kalau kita enggak biasa abi, enggak biasa umi, bahaya. Lughatu ahlul jannah lughatul arabiyah. Nanti kita masuk surga ming lolak-lolok nek ora biasa bahasa Arab. Engko kadung mlebu swarga arep nembung wedang kopi we bingung. Widodari liwat anjaluk wedang susu ra iso. Kuwi nek ra iso bahasa Arab, kula batin Kang. Rumangsamu nang swarga ki rung nganti nembunge wis diparingi. Teng swarga sesuk ki rung nganti kemucap Gusti, kula kepengin pitik goreng wis cemepak. Gusti kul awes ngono kok ndadak kudu bahasa Arab sih, mboten usah. Yo pancen kita menyadari bahwa lughatul arabiyah lughatul ahlul jannah. Yo nek salat pancen tetep kudu bahasa Arab. Tetep ora kena Allahu Akbar kok diganti Allah Maha Besar. Itu ndak boleh. Ning nek bapak karo ibu ora kudu diganti abi umi. Maca Al-Qur'an ya tetep kudu tartil, kudu fasih. Maca Al-Qur'an kudu fasih. Kuwi lughatul ahlul jannah, lughatul Al-Qur'an. Tapi ya ora kudu biasane muni Kang Mas Mbak Yu ganti akhi, ukhti, tidak. Kok alasannya ini untuk membiasakan kalau nanti masuk surga udah enggak kaget. Sing kaget ki nek nyemplung neraka. Latihano nyemplung neraka sik. Nek swarga ki wis diatur karo Gusti Allah kabeh kepenak. Allahumma amin. Sing ngabot ki latihan nyemplung neraka imbuh bahasane apa nek neraka niku. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken. Dadi kadang-kadang hal-hal sederhana ngoten niku sing nyekoki wong-wong niku. Niki ingkang kita prihatin sareng-sareng. Mula kiambak niku teko sing biasa-biasa mawon lah. Ora usah kagetan, ora usah gumunan. Sing penting putrone terus-terus ledo ngaji. Ben pikantuk ilmu sing manfaat berkah. Kita gindungaken Mas Kiai Ali Fauzi niki nembe babat alas ge arep mbangun panggonan kanggo ngaji, pun dongaaken, pun bantu sareng-sareng, muga-muga enggal kaleksanan dados panggonan sing berkah. Allahumma amin. Anane madrasah diniyah, anane pesantren ting dusun mriki niki nikmate masyarakat mriki. Jadi pesantren niku arep ngenteng-ngenteng beban tanggung jawabe wong tua. Janjane sing kewajiban didik mulang ngaji niku senes kiyaine Ali Fauzi dudu ustaz-ustazah. Sing kewajiban didik niku awak dhewe, bapak mbokne lari.
ning gandeng awak dhewe ki ora mampu, kula njenengan ki ora sanggup, pasrahke nang kiai. Mas kiai nderek titip anak kula. Mas kiai nderekke niki bocah kula, monggo mongso boronga. Itu namanya terjadi transfer, perpindahan tanggung jawab saka ngomah pindah nang madrasah. Berarti anane madrasah ini sesungguhnya ngenteng-ngenteng mengambil beban tanggung jawabe masyarakat. Milo kudu didukung, disengkuyung bareng. Krono iki arep ngenteng-ngenteng jenengan. Ngurangi beban tanggung jawabe negara. Negara yang berkewajiban mencerdaskan anak bangsa, sebagian diambil oleh pesantren. Mula sak pas nek negara ki bantu karo pesantren, wajib ora min sak pas. Karena itu meringankan tanggung jawab kita bersama. Mila kecoba didongake wali santri yang duwe kewajiban nyukupi kebutuhan putra-putrane ngaji. Mugi-mugi enggal kaleksanan papan panggenan sing murwat ben tambah berkahe pondok pesantren niki. Allahumma amin. Kiyaine didongake muga-muga diparingono tambah istiqomah, diparingono kiat lahir batine, gula wentah lare-lare putra-putri panjenengan. Wali santri mugi-mugi diparingono gangsar rezeki sing halal berkah, istiqomah kulon jenengan ibadah, lan sedaya mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Ala hadihin niyah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana khotoyana wa kaffir anna sayyiatina kullaha ya Allah. Allahumma bijahi nabiyyikal mustafa wa rasulikal murtado, hasil maqasidana, maqasidad din, maqasidad dunya wa maqasidal akhirah. Allahumma ij'alna wa ahlana wa awladana wa talamidana, ij'al min ahli syukri, min ahli tuqa, min ahli ilmin nafi, wa min ahli khair, birahmatika ya arhamar rahimin. Wala taj'alna wa iyyahum min ahli syar wa dair. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina adaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kathah kalepatan, nyuwun ngapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.